Masih bersama Mas Indra dan teman-teman pulang gini. Kita kemana ini, Mas? Kita ke Watu Tumpeng. Watu Tumpeng sedulur. Tepatnya di Bohol Rongkop, Kabupaten Gunung Kidul. Sejarahipun nika kan Hyang Wisnubadra nika klebetase trah tumerah turunan saking Majapahit Brawijaya 5. Nah, kaleresan menawi saking karyasipun tiang-tiang sepuh rumiyin nika karena pangeran namung mboten saged jumeneng. Nata lajeng mlampah menyisir selatan Pulau Jawa ngantos dumugi papan menika lah ngantos sedanipun muksanipun nggih wonten papan menika menawi kasebatipun Watu Tumpeng. Mapanipun nika wonten bumi Karangwetan. Dados nika hampir sami kalian Kyai Saleh, sami piyantunipun nggih sami anggenipun muksa namung Wijaya menawi Kyai Saleh saking Siliwangi. Lajeng anggenipun Hyang Wisnubadra nika pun akeni saking Kraton Ngayogyakarta rikala semanten jaman taun kirang langkung 803 nika kan kraton ngawontenaken besawanan kalian para leluhur-leluhur nika. Lah Hyang Wisnubadra derek sowan wonten ing kraton. Lajeng pun dangu kalian sinuwun ping 9 bilih piyambakipun nggih klebet kawulanipun sinuwun Ngayogyakarta namung mapanipun wonten Gunung Kidul ingkang mapan paling kidul wetan piyambak nggih nika wonten wilayah Rongkop. Lah ndelalah saking kriterianipun sinuwun ping 9 menika ingkang klebet lan sesuai kalian pelaporanipun piyambak nika piyantunipun piyambak nggih papan menika nika sejarahipun ngoten. Lajeng janipun hampir sami namung menawi papan menika sak nginggilipun gunung nika wonten Sela Pitu nika papanipun kangge ngempal para arwah leluhur. Ing antawisipun nggih Sunan Kalijaga, terus Sultan Agung Anyokrosumo, Ki Ageng Pemanahan, terus Nyi Roro Kidul, terus tokoh ingkang ninggal nika antawisipun nggih Bapak Presiden RI ingkang kaping kapisan. Nika di hari-hari tertentu nika biasanipun ngempal wonten ing papan menika. Dados janipun nika kalebet papan ingkang suci, ingkang sakral. Menawi pantanganipun di sengkeran rata-rata kan ngoten biasanya nek mangagem sarwa ijem namung ketinggalipun nek bab nika nggih
alhamdulillah mboten patos sakral sanget, namun menaik kedah perilaku sopan dan ampun cobi-cobi nih memang sampun terakhir niki 2 kali dek istilahipun nantang akhirnya pun gitu sedo istilahipun kumawani terus kedahipun kedah kang sopan lajeng menawi ingkang Trasolo niku nek mboten lepat nembe kirang langkung 3 sura niki mboten tindak riki naik rumen-rumen niku trah ingkang saking Solo karena nika klebet Majapahit kan turune Majapahit kan Yogyakarta Surakarta. Nika tasih iso tindak riki. Ngaten dados nika mangke monggo para-para ingkang sami tasih nglestariaken adat tradisi tinggalanipun para leluhur kita ingkang adiluhung nika papan-papan ingkang sakral nggih ngeningaken cipta nika monggo sami dipun lestarenaken ampun ngantos nggih paribasane Arab digarap Jawa aja dilalekno nika ampun ngantos dados karena niku pun pirsapate para leluhur awake dhewe dados tiyang-tiyang sepuh sampun ngaten. Bebile ngaten matur suwun wonten kirawan. We are from Jogja, the heart of Java. Culture's weaponnya, the song of Sabdatama. We are from Jogja, the heart of Java. Our rhyme is mantra, flows down like lava. We are from Jogja, the heart of Java. Culture's weaponnya, the song of Sabdatama. Merapi yo iku, keraton yo iku, segoro yo iku, pancering kudu. Nek Kesunanan, Mbah. Nggih. Oh, Terus niku nggih teng Kaca Paesan niku terus wonten mriki terus wonten pamoksan mrika wau kayak paling inggil nih. Petengeri Tungkut nika terus nginggil nih ingkang papan kangge ritual ingkang ingkang pilih wonten ing piantun ingkang badhe nderek ngalap berkah wonten mriki nyuwun menapa ingkang pun kajengaken nika wonten sekawan papan banding ini rumene pun nika dan belantara sing gung liwang-liwang mulane dadi kula iso dadi ngembani mriki niku karena turun-temurun sing wani babat mriki niku wong mbah kula mbah niki pun glebakan sak grup kula niku mriki dugi mriko nggih Kaca Paesan ya, Mbah. Nggih. Oke, teman-teman, kita mau naik. Di sana ada batu. Sebutannya masyarakat menyebutnya Watu Kaca Paesan. Nah, mungkin bentuknya yang mirip ya, teman-teman. Di sini leluhur. Kita akan naik. Tadi Mas Hendra dari Pulanggeni sudah naik. Nah itu hati-hati ya kalau mau kesini teman-teman, ini kan curam ini tempatnya. Yogyakarta hati ning rat negeriku nagari kemaripah kang merdeka kaya kang kaserat ing Satopama Merapi ngelingake marang ing Gusti segoro ngelingake kudu ngitabu perempuan jiwa Jawa manunggaling kawula Gusti balung sungsung peti ugemi meneka tekad dadi sesanti satu patung sanyari bumi ditohi pecahing dodo lutaking rudira ngadipati negeri merdeka bakal tak belani. We are from Jogja, the heart of Java. Our rhyme is mantra, flows down like lava. We are from Jogja, the heart of Java. Culture's
sik nandang gawe marang donya lan menungsane, marang sedulur sikep kudu kajeni lan ngopeni. Bumi pertiwi saudara kami yang harus dijaga dan dihormati, menerima sekaligus memberi.